lihat kebunmu. Anu kok usah anu buduhe tenang nyanyi. Terus kene ya usah. Rasane kene kok platok benduraimu. Mbok ora ganti cocak rawa kok. Ya. Blonder ra WA iki. Mau wis anu aku. Piye? Muneni aku. Panono nilap kowe ngono dan. Ora ngomong kae dagelane Bagong Banseri kowe ora wedi. Ayo, ayo. Cengkake nganggo dikuwel barang. Berarti anak kowe itu iso nguwel saiki. Jan ketole kekep kae. ngowol. Nguwel Pakde. Nguwel apa iki? Bagong iki lambemu iki lho. Nguwel. Sing kok swara kuwi. Oh, ya. Nguwel iki kanggo balen nduk kan kena ati numbas ya. Numbas. Terus kuwi ngono kuwi kok awal. Gregel ngono kuwi lho. Pikiramu reget ae. Lho, ngawal iki napa to, Pak? Hah? Kula nembe Wis kuwi anu kuwi. Ngawal ki panganan Ngawal ki gedang ya ta, dikai tepung digoreng, terus dibakar, budeng, Utuh. kei susu, kei keju, coklat kuwi jenenge Ngapusi. ngawal lho. Gedang ngawal lho. Wah, lah aku iki ora piye to iki? Tapi kula ngertosi pisang ngawal niku lho, Pakde. Kene iki cocok. Lah terus. Oh, cemene iki cocok. Bener nek pisang awal kuwi Pisang jenenge. awal itu ada. Ning sing gawe kuwi nek pas gawe pisang kuwi lagi ngawal pisange kuwi maksudnya. Ngawal pisange. Iya. Nanti pisangnya dicekel terus dingin iki lho, Nok. Pripun? Cekel terus dingin iki. Diolah ngene. Diolah. Kayak Saleng jagung. parut nom kae. Yuk Mas Ulung. Monggo yuk. Sarung jagung. Unjuk para miyarsa. Bagong Grup. Wilujeng midhangetaken. Mirung dan lenggahipun warga unut sulungan tuhu kinurmata.